Mas Gading saged. Oh nggih. Balon kok ada 5. Nah, anu sik iki sing isih slendro lah. Duet nggih, Mbak nggih. Saya. Dik. Nggih. Nggih. Oh iya, Duet nggih, boleh. Dik nggih. Wah, jan. Dek. Slewah menengo wah slewah. Mosok ngano, Mas? Napa? Singkong keju. Napa? Iya. Hah? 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 Lah jare mau lagune kuwi. Apa? Singkong keju. Apa kuwi? Apa? Sampruk malane. Kuwi lagu sing kepiye to modele? Oh ya ning Tawang to. Ya ning Tawang kuwi pelok ya. Apa jenenge pelok? Pelok ki isi pelem e. Sing slendro-slendro sik niki minangkane Mas Adi mau lho. Iya. Apa Mas lagunya Mas Gading? Napa nggih? Sing apal ki Napa? Kadung tresno Oh, pelok tapi niku. slendro. Oh, bisa slendro. Oh, bisa slendro pelok, itu. bisa slendro. Bisa dua-duanya. Slepok juga bisa. Bisa semuanya. Dibawani mboten? Nyemanggaken mawon. Bawanya napa? Pangkuri nasa mboten apa-apa. Slendro. Aku ki sira rada mumet iki engko mikir yen ning Tawang iki aku ora pati apal, sih. Mas Gading bawa Nggih. ya Mas Gading? Kula bawa. Ya. Kula gading. Sinas Nggih. bawa. Iya toh jane. Oke, siap. Oke. Siap nek aku. Mas Gading bawa. Bawa. Nggih. Rino wengi. Nganggo suara Bagong lah, ora masalah ya. Dadi ati tanpa dahar tanpa nendra Bagong iso nyengkok ora jane? Mbok iki Bagong iso nyengkok ra Gong? Ra. Sik mataku gatel lho. Kayung yun marang slerane tansah kumawang ing netra jero ati kadung tresna tan liya ambung sliramu satemah lara ngono kuwi Kang. Mah. Suara khas kok iki kok. Bagus suaranya Mas. Wah, sudah. Sing dialam aku kok sing ao sing aron. Bagus suaranya Mas. Oh. Kamu kok seru banget loh. Ra apa-apa, Kang. Penyemangat ya. Heeh, penyemangat. Ra apa-apa. Penyemangatku mburiku iki lho. Jan cinta kowe. Sekarang siapa iki? Dari siapa? Nggih kula. Oh, oke siap, baik. Lama tuas katon tejane yen mbok berangkatan sejarah ngadu wirakane sinar
patut nyoto jati komrati kadung pisah sareko wis bendo seneng ra masalah pacaane sarwa asri trobat tengku tansah kuwur eman wos lumayan ambung limas para ningsih ayo aduh tan lilope sasarekmo monggo pacaane sarwa asri
Grobatenku tansah eman pos lumayan ammo nikmat paraneng yes we ame to Sae. sae Sae, Jan. jan kepinuk tenan sae terus Kayang loh, Mas. selalu ya gotong royong nyambut gawe rekan jadi kene apal gong rak meng kuwi kok meng apal gotong royong nyambut gawe rekan jane kuwi mang